Wong Purwodadi duwe keraton Medang. Wong kene wis duwe keraton Medang. Ratune Prabu Dewata Cengkar wis duwe. Wong Jepara sak kiwa tengene tahun 500 duwe keraton Kalingga. Tiang Jawa Barat duwe keraton Tarumanegara. Wong Kalimantan duwe keraton Kutai Kartanegara. Wong Malang duwe keraton Kanjuruhan. Wong Jogja sak kiwa tengene Wonosobo Dieng duwe keraton Mataram. Di zaman Nabi Adam ngono kula mboten bakas wong menungso gek loro. Mungkin Purwodadi niki isine dereng eneng menungsane wong anak putune Nabi Adam dereng dugi mriki. Isine isih Pithecanthropus. Mungkin ya isih garangan gede. Oh, Nabi Adam iki menungso gek loro. Nek wong Purwodadi sinau nggo klambi kan lagi paling ya 20 tahun niki. Niki Mbah nggih. Wong Purwodadi niku sami Purwodadi Blora. Wong pedalaman Jawa niku simbah-simbah tahun 80-an niku rata-rata klambine mek semene, nggih. Nggih terus engko ning ngarepe omah susur ngeten niki. Karo petan, mengke susure templekno gedhek. Nggih mboten. Tahun 80 itu sing ngoten niku. Mangke nek ana tekek, susure dilinteng dipakakno tekeke semaput. Iku menungso. Lho sakniki wis kerudungan kabeh wis komplit wong klambi wis murah. Wong Purwodadi tahun 80-an niku cah enom. Lanang wedok niku ya mak dolanan bareng ana rembulan ya ana sing loro-lorone ya ora klambenan ya ora lapo-lapo mbiyen nggih dolanan ngoten niku ora klambenan cilik-cilik nek duwe klambi wong biyen nduk ya cah sekolah duwe klambi kenene mesti ireng-ireng ngono kok jamur baune. Soalnya apa nek umbelen diusapno ngene. Lho. Lho, menungso niku berkembang. Lah ngoten niku maune ya ora ngerti. Lho zaman semono wong dintupi nyamuk entek sak donya. Lah saiki menungso ya gawe baygon, gawe cap kingkong. Gawe autan. Dadi menungso niku tambah suwe tambah pinter. Zaman Nabi Sulaiman gawe bangunan dhuwur niku ngundang jin. Nggih jin. Sampai akhirnya tahun 80-an wong Purwodadi niku nek pengen ngangkat abot ngangge ajian Bandung Bondo Woso. Tapi ngopeni jin ni angel. Dadak ngekei menyan, dadak ngenehi kembang setaman, timbangan monggo monggo nggih dadak ngenehi kembang setaman, dadak nganggo menyan angel. Akhirnya menungso saat ini gawe kren, gawe bulldozer, diombeni solar wis beres. Pun rampung. Zaman Nabi Sulaiman kisah cinta niku tesih nganggo jin. Ratu Balkis kali Nabi Sulaiman jatuh cinta niku pengantar surate iki jin isian. Sampai akhirnya tahun 80-an bapak ibu sampai nek jatuh cinta nganggo Pak Pos. Terus jin sang tahun 80-an isih mengatur cinta. Jaluk menyan kongkon ngenteni nang ngisor wit gede. Terus pas wete sunama teka jajiku jaran goyang tak goyang-goyang itu. Sing ngoten niku sakniki wis prei ra kanggo karena cinta tumbuh bersama Avanza.
Terus ngeten iki ya kabeh sing cilik-cilik iso teko lho, cilik-cilik ora ngantuk. Terus sing dodol jajan ya jajane payu, wong cilik-cilik melu ngaji. Ane sing bengi cilik-cilik turu jajan ra payu. Lho padahal khol niku napa? Kalau kirim donga, kirim sedekah. Mulane khol niku nek iso diramekno supaya sedekahe tambah kathah. Lho kaya ngeten iki akhire bakul plembungane Pak Ayu. Mulai ya seneng anake sing nang omah iso jajan, akhire sing nang omah ya seneng ta. Dadekke wong seneng niku sedekah. Ya mulakno. Nah sementara wong sedo niku butuhe sedekah. Mula tiyang rumiyin angger khol ngeten iki piye carane diramekno ben sing teko tambah akeh, sedekahe tambah gede. Oh niku hakikate khol niku lak ora butuhe sing urip ta niku. Khol niku butuhe wong mati. Lah sing urip diulangi supaya ora kaget sesuk nikmat. Iki lak sekolah ta sakjane. Dadi sekolah iki sekolah, nggo ngeling-eling sampean sesuk ya mati. Bejo untunge sampean iki lahir zaman akhir. Jadi sesuk nek mati neng kuburan ngenteni kiamat ra patek suwe. Lagi lah sing mati ke zaman Nabi Adam iku ngenteni neng kuburan ndak suwene pol niku. Diuper-uper lo akhirat. Enten iki ngulangi, dadi ana wong ne ana sing lahir, ana sing mati. Sing urip lahir sesuk ngenteni mati. Sing mati ngenteni kiamat. Nah, mula sampean lahir iki diarep-arep ora? Mulane sampean dinikahno. Terus diarep-arep gek nang hamil. Nek wis hamil dinteni kok ora nang manak. Dadi wong sadurunge lahir dinteni karo sing urip. Lah semono uga sampean iki sing urip ya dinteni karo sing mati. Lah putuku kok rung teko-teko iki nendi. Aku wis suwe ngenteni lho ya padha buyute sampean ya ngenteni lah sadurunge teko sampean kirim upeti kirim oleh jenenge donga mila walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Pokoke ana anak putu sing teko nguri ngeten iki niku wajib ndongakno Mbah Buyute syukur ngerti sapa Mbah Buyute niku mula wong mburi ngene dielingno diulangi wong biyen iki cek ero bile menungso niku lahir mati ngono lahir maneh mati lah nek sing bar kiamat wis ora ana sing lahir anane meng mati. Niku donya ngoten. Mula semanten ugi Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad niku nabi terakhir. Senes nabi kawitan. Nabi terakhir Nabi Muhammad niku nembe Nabi Muhammad niku tahun 571 niki rungokno niki cek gak keliru mahami. Nabi niku 571 lahir
niku meh bareng gitu, meh bareng karo wong Purwodadi duwe keraton Medang. Di zaman Nabi Adam ngono kula mboten bakas wong menungso gek loro. Mungkin Purwodadi niki isine dereng eneng menungsane wong anak putune Nabi Adam dereng dugi mriki. Isine isih Pithecanthropus. Mungkin ya isih garangan gede. Oh, Nabi Adam ini menungso gek loro. Nabi Idris menungso lagi sinau kelambenan. Ya coba. Nabi Idris itu umatnya lagi sinau nggo klambi. Soalnya bolone wis akeh nek udo isin. Lha nek zaman Nabi Adam ono ngidur apa-apa wong ora eneng koncone. Tapi ya peradaban lawas. Nabi Adam niku putrane mati. Kobil niku carane ngubur dereng iso. Wong nek mati diapakno, urung ngerti kok dikafani maneh. Wong carane ngubur wis dereng ngertos. Saking menungso kuno. Dadi sampeyan aja mbayangno zaman Nabi Adam wis kaya sampeyan ana tenda, ana son urung eneng. Nggih, tesih ngubur wong niku dereng saged. Mulane Qabil niku diulangi kalian manuk gagak supaya iso ngubur wong. Sampeyan iso mbayangno zaman Nabi Adam peradapane sik kuno pol. Dadi urung ana son, urung ana syuting, foto, urung enek. Wong ngubur wong wae urung iso. Lah Nabi Idris pun mulai kelambenan. Mulane Nabi Idris dikenal tukang jahit. Lagi sinau nganggo klambi. Nggih. Nek wong Purwodadi sinau nggo klambi kan lagi paling ya 20 tahun niki. Niki Mbah nggih. Wong Purwodadi niku sami Purwodadi Blora, wong pedalaman Jawa niku simbah-simbah tahun 80-an niku rata-rata klambine mek semene, nggih. Nggih, terus engko ning ngarepe omah susur ngeten iki. Karo petan, mengke susure templekno gedhek. Nggih mboten. Tahun 80 niku sing ngoten niku. Mangke nek ana tekek, susure dilinteng dipakakno tekeke semaput. Iku menungso. Sakniki wis kerudungan kabeh, wis komplit, wong klambi wis murah. Wong Purwodadi tahun 80-an niku cah enom. Lanang wedok niku ya mak dolanan bareng ana rembulan, ya ana sing loro-lorone ya ora klambenan. Ya ora lapo-lapo mbiyen nggih. Nggih dolanan ngeten niku. Ora klambenan cilik-cilik. Nek duwe klambi wong biyen nduk ya cah sekolah duwe klambi kenene mesti ireng-ireng ngono kok jamur baune soalnya napa nek umbelen diusapno ngene nduk lha zaman Nabi Adam Nabi Idris iki lagi nganggo klambi zaman Nabi Nuh Adam Idris Nuh Nabi nomor 3 kena banjir itu mati kabeh. Sebab nopo? Kapale lagi siji. Kapale kayak siji. Terus menungso mikir, wah iki nek sesuk ana banjir meneh mati. Akhirnya mulai sinau gawe kapal. Saiki ya wis aman. Kapal tok. Sing sekere 8 meter ya ana. Lho, menungso niku berkembang. Nah ngoten niku maune yo ora ngerti. Terus sampean kelingan zaman Nabi Ibrahim. Zaman Nabi Ibrahim, ampun mboten kula libur. Nggih. Nggih, pun. Ngundang kula awan-awan aman rasa dikai mangan.
Terus zaman Nabi Ibrahim, zaman lah ngerti ceritane Raja Namrud ya. Raja Namrud itu mati nih entek dipangan lamuk, cokoti nyamuk mati. Lu zaman semono wong dintupi nyamuk entek sak donya. Lah saiki menungso ya gawe baygon, gawe cap kingkong, gawe autan. Jadi menungso niku tambah suwe tambah pinter. Zaman Nabi Sulaiman gawe bangunan dhuwur niku ngundang jin, nggak jin, sampai akhirnya tahun 80-an wong Purwodadi niku nek pengen ngangkat abot ngangge ajian Bandung Bondo Woso, tapi ngopeni jin ni angel, dadak ngekei menyan, dadak ngenai kembang setaman, timbangan monggo hei monggo nggih, dadak ngenai kembang setaman, dadak nganggo menyan angel. Akhirnya menungso saat ini gawe kren, gawe bulldozer, diombeni solar wis beres pun rampung. Zaman Nabi Sulaiman kisah cinta niku tesih nganggo jin. Ratu Balkis kali Nabi Sulaiman jatuh cinta niku pengantar surate iki jin isian. Sampai akhirnya tahun 80-an bapak ibu sampean nek jatuh cinta nganggo Pak Pos. Terus jin sang tahun 80-an sing mengatur cinta. Jaluk menyan kongkon ngenteni nang ngisor wit gede. Terus pas wete sunama teka jajiku jaran goyang tak goyang-goyang itu. Sing ngoten niku sakniki wis prei ra kanggo. Karena cinta tumbuh bersama Avanza. Tuh. Rungsoy. Zaman Nabi Isa uangnya mati kena lepra. Saiki menungso nek lepra suntik ping 3 paras. Lha mula lah ngoten niku lho. Zaman Nabi Muhammad niki nabi terakhir tahun 571 donyane wis penuh. Zaman Nabi Adam gek wong loro, gek wong telu sak suku, tapi penuh. Zaman Nabi Muhammad donya wis mulai penuh. Wong kene wis duwe keraton Medang, ratune Prabu Dewata Cengkar wis duwe. Wong Jepara sak kiwa tengene tahun 500 duwe keraton Kalingga. Tiang Jawa Barat duwe keraton Tarumanegara. Wong Kalimantan duwe keraton Kutai Karta Negara. Wong Malang duwe keraton Kanjuruhan. Wong Jogja sak kiwa tengene Wonosobo Dieng duwe keraton Mataram. Lho, dadi aja dikira Nabi Muhammad itu nabi donyane isih kothong ngono, mboten. Sing donyane kothong niku Nabi Adam. Sik wong loro tok. Dene kothong. Mula masalah Nabi Adam itu masalah rabi kan. Urung ono masalah bayar listrik bareng urung eneng. Perang antar suku ya urung eneng wong menungso gek loro. Ngono wae Siti Hawa cemburune Gusti. Nabi Adam niku nek lunga ora bali-bali diseneni. Nang ndi? Ya aku ning jaba. Karo sapa? Ya Allah Bu, donya lho gek wong loro lah apa sampean nyebut. Mula tekan saiki anggar wong wedok takok cemburuan cen gawane ngoten niku. Kali tiang estri niku nek ditawani mangan niku wedi. Mangan apa Bu? Monggo terserah. Soalnya wong wedok iki kapok. Gara-gara salah milih panganan bojone diusir ke swarga. Salahe njaluk buah khuldi. Sampai saiki kapok lho. Jadi zaman kudu paham Nabi Muhammad itu nabi. Ya wis ora gampang Nabi Muhammad dadi nabi niku. Soale nomo umate nabi sing sadurunge
ku yo ora gelem melu Kanjeng Nabi. Followere Nabi Musa moh melu Nabi lho. Subscribere Nabi Isa moh melu Kanjeng Nabi lho. Dadi Nabi agamane wis ana telu. Zaman Nabi Ibrahim kek milata Ibrahim. Zaman Nabi Musa lagi Yahudi. Zaman Nabi Isa Yahudi Nasrani. Zaman Nabi Muhammad wis ana Yahudi Nasrani Islam, ana sing nyembah berhala. Jadi Nabi Muhammad itu luwe masalahnya langkung kata. Nah, wekdal Kanjeng Nabi nggawa Islam niki ana masalah terbesar. Nabi niki nutup agamane Gusti Allah, khatamul anbiya wal mursalin. Oh, niki tak kei contoh ning rae ning contone nih. Ibaratnya sampean niku gelas ya. Lah ana sendoke loro ngoten niku metungul ngono. Lek nutup kepiye? Nggih mboten saged. Lah arep ditutup niku wau followere Nabi Musa ya moh. Lah apa Muhammad iki kalah ampuh karo nabiku. Nabiku iki Musa tak kandhani Kang, jan wong Yahudi. Jenggote Firaun dicekeli separuh putih separuh ireng. Tongkat uncalno ngono dadi naga. Segara digebuk jadi jalan tol. Bahkan Nabi Musa iso omong-omong karo Gusti Allah. Muhammad iki apa? Yahudi. Sing Nasrani followere Nabi Isa. Lah, jan mbok turungokno kuwi. Ampuh nabiku jadi. Nabiku Isa wong wuta demok ini melek. Wong lepra didoni ngono langsung protol. Wong mati digugah tangi. Mulane begitu Kanjeng Nabi nggawa Islam, wong loro iki alok-alok. Lah ngono kok tutno rasah. Wis kaya ning kene lah nek ana bocah kawitan gawe TPQ mesti dilokno karo liyane. Lah TPQ apa mbiyen meng anake bakul terong ngulang. Nggih mboten. Penting ngoten niku. Padha mulane wong Mekah dhewe niku kon melu nabi ora gelem soalé nabi ya niku wau ora ndek bapak ibuke sedo cilik ya wis biasa ngoten. Halah tanggoku mbiyen Kang arep gawe TPQ halah iku mbiyen le nguyuh ya ning kalenan bar karo aku kaya ngoten. Lha Nabi Muhammad ngadepi situasi-situasi yang seperti itu tanggane mo ngono Allah pon napa malih sing duwe keyakinan Yahudi Nasrani akhire terus ngoten yo jajal oi dadi nabi iki ngerti ora to kuwi critane nabi biyen ngoten niku nek nabi tenan jajal sapa wae nabi sing sadurunge dheke iki sapa wae jumlahe pira takonono Kang ngoten. Mula nabi niku mendina oleh tamu wong Yahudi, wong Nasrani tekoni arep ngece tok. Nabi ora jelas. Ece ngoten. Wis padha ne. Ana arep jago lurah ngono. Apa jago lurah. Nggih betul. Jago lurah. Biyen bapake mung tukang ngarit jago lurah. Itu kebiasaan satu kampung niku kaya ngoten niku. Mulane wong Mekah niku karo Nabi ya biasa ngoten mawon zaman semonten wong pancene tanggane dhewe ana sing pernah Pak Like, ana sing pernah Pak Dene, ana sing pernah mbahne. Lah opo. Lah mulane sampai saiki delok kiai-kiai ning desa niku lho. Ana ta santrine teko kampunge dhewe ora eneng. Wong kampung ditutur wong di Saban tuturi karo Kiai Saban ora bakal ngandel. Lah wong wayahe rokok ya utang ngono. Mula padha sampai akhirnya nekakno Kiai teko Jogja. Blonge Kiai Purwodadi ngono ya ora patek payu ning Purwodadi. Biyen ana Kiai Mahyan ngono, jarang ngaji ning Purwodadi, ngajine metu.
pidato neng ndi terkenal neng Purwodadi, iku koncoku ngepit mbiyen. Neng Gubuk ana Kiai Munir, enten nggih. Kiai Munir ya kondang kiai ampuh sak Indonesia. Tapi neng kene neng Gubuk kene ya kok ora dikon pidato. Lho, ngoten niku mula sampean delok nabi sing alok-alok niku kok adoh. Apa kae? Apa kae? Ngerti ra? Sampai nabi ditakoni, ceritane Ashabul Kahfi piye? Tawakokno. Oh, apa meneh begitu nabi ngaku, aku itu turunane Ibrahim. Wah, tambah masalah lah. Ibrahim kondi kang ngono kok Ibrahim. Wong Mbah Ibrahim lho ning Filistin. Oh, ora Ibrahim nang Filistin. Iku paling yo lamun ya turunane Ibrahim saka Hajar, saka ras kulit hitam. Sing siji ayo ampuh aku no. Wong aku iki turunan Ibrahim saka Siti Syarah sing jare Yahudi Nasra. Nah, ya Siti Syarah niku ratu. Lah, Siti Hajar niku wong biasa. Wes niku terus kok niku dipoyoki, dilok-lokno. Nggih. Wis dadak situasi kaya ngoten niku, angele kaya ngoten niku. Garwane Nabi Muhammad niku sedo Siti Khadijah. Jadi hampir sudah tidak ada backingnya blas Kanjeng Nabi. Abu Thalib sedo maneh sendiri Kanjeng Nabi niku. Nggih, ae dhewean diajar kono ki ngoten. Sementara wong Mekah ora ngerti Nabi. Mula Al-Qur'an ngendikake wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Jadi Mekah niku banyak angel diulang Nabi nih, wong ora tau ngerti Nabi. Mulane Nabi ini kok lahir neng Filistin ngono luwe gampang, wong Filistin ngerti Nabi sebab Filistin itu ono Nabi terus. Mekah niku begitu ditinggal Nabi Ismail, bar ngono wis ora tau duwe Nabi. Dadi padha karo wong Saban mriki ketekan kiai ngerti. Wong pancen bendina diulangi para kiai. Nah sampeyan iso mulane kula teko ya aman sambut Gus salaman. Ana sing jiwit barang mau niku. Lho sebab napa wong mriki ora tahu potong saka kiai. Nah coba nek kira-kira kula teng pedalaman Irian ngoten. Ning jero Irian sing ora tahu ngerti kiai. Wong kaya kula teko ya dikira tim pemburu babi. Dikira wah arep buru celeng. Lha dadi nabi nek Mekah niku mboten gampang. Mulane tekanan-tekanan yang luar biasa sampai Kanjeng Nabi Duh Gusti tambah abot Gusti jarene. Iki follower lawas ora gelem melu kula. Tonggo-tonggo kula yo ngeyel. Alah yung. Mulane wonten namine Amul Khuzni, tahun duka citane Kanjeng Nabi. Nek cara casak niki Kanjeng Nabi ditinggal Siti Khadijah niku dereng move on. Sik kangen Siti Khadijah. Ngoten niku. Wis ngono masalah antara tinggalan Nabi sing lawas saling berbenturan. Dan pertanyaan-pertanyaan ini abot untuk dijawab karena butuh pengetahuan masa lalu. Murid jari Gusti Allah ya wis kene ya rekreasi udah carane niku ya timbangane sampean angel ngadepi ya tak sudono niku. Mula akhir terus Kanjeng Nabi dibeto kali Gusti Allah kene budal. Mula terus diundang Pak tekane Kanjeng Nabi niku datang sedaya kebutuhan Kanjeng Nabi sing harus memberikan jawaban di kenyataan sehari-hari. Lah mula terus diunggahno dateng langit niku Isra Mi'raj teng mriku dipethuke kali sing pertama kali manggoni donya Mbah Adam. Ya Allah Mbah Nabi-nabi umat lawas lho takok mawon.
ceritane panjenengan niku pripun to Mbah biyen Mbah? Oh aku pertama medun karo mbahmu biyen, mbahmu Hawa. Aku medun iki rono kae lho Kang. Ning kono ki lho ya Muhammad ning kono kae. Oh sesuk nek teng rono ya kuwi aku petukku karo Siti Hawa karo mbahku putri iki ning kono kae. Ning gununge lho petungule lho kae. Lah kuwi cinta pertama di bumi tumbuh berkembang di situ. Engko teng rono kae iki jenengane Jabal Rahmah ngono. Aku mbiyen ya Allah, aku mbiyen petuk karo mbahmu dipisah 300 tahun. Aku didunke rono ana langgar wis kotong. Nanti aku nek sembayang ning langgar kono kae lho kae. Urung petuk mbahmu aku kangen. Lah kae lho kae sing diarani inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Lah kae Ka'bah kae Ka'bah koyo ngono kuwi. Aku ning kono. Aku goleki mbahmu 300 tahun sampai aku njajah donya. Tapi aku mbiyen isih gedhe dadi ya dhuwurku isih 60 dira. Sebangsa 50 meter lah. Mulane kadal zamanku ya gedene sak dinosaurus. Aku mlaku goleki bangsa kali lusi ngono tak lungguhi mampet. Saking gedene Nabi Adam. Terus aku terus goleki mbahmu tak undangi Hawa. Lho kok iso ngerti-ngerti? Ono jawaban Mas Adam. Terus lah iku Hawa iku. Wah akhirnya petuk nih ternyata Siti Hawa ngenteni teng Jabal Rahmah. Hawa Mas Adam. Wah Siti Hawa langsung cincing sarung ngene iki seweke cincing arep mudhun. Nabi Adam ngerti Hawa aja mudhun, tak aku sing munggah. Aja rene kowe, aku sing rono. Nek ngasih kowe nguber aku rene, engko dicontoh anak putune sesuk mbiyen ana wong wedok nguber wong lanang, ora aku sing munggah. Lha mulut Padang Arafah niku ana batese. Coba mbiyen Siti Hawa sing mudhun. Oh jembar iku Padang Arafah niku bisa tekan Mesir barang. Berhubung Nabi Adam sing munggah, mula Jabal Rahmah niku mboten luas. Nitik munggah. Ayo niku hamko hamise julalu munggah. Nggih lho. Terus tenginggil habis berpelukan. Lah akhirnya niku Kanjeng Nabi ditunjukkan kuwi lho. Nak nggonku petuk karo mbahmu sadurunge anak putuku lahir nang donya kabeh. Lho niku ngoten. Oh nggih Mbah. Nah nek kowe kepengin ngerti asal usule kono mbiyen goleki mbahmu ki lho. Sing mbubak alas kono kuwi ana sinten? Ki mbahmu Ibrahim iku ning kono ki Paranono. Ngoten niku. Mula terus Kanjeng Nabi marani Mbah Ibrahim ning kono kae. Mbah, iya napa? Niku ceritane jenengan biyen pripun teng mriku? Kok bajare Mbah Adam jenengan sing babat alas Mekah? Oh iya. Zamanku iku menungso wis mulai kocluk. Zamane Mbahmu Adam iku menungso iku sik nurut karo Gusti Allah, tapi zaman Idris wis mulai ndablek, zaman Nuh wis mulai ndablek, zamanku malah wis ana sing ngaku dadi Gusti Allah. Nah terus aku timbangane mumet akhirnya wis pong menungso kok dadi kaya ngene, wis aku tak goleki wae bok kalau manusia diingatkan dengan masa lalu iso eling maneh. Aku wis ngene tak akhirnya tak goleki petilasane mbahmu Adam iki tak goleki supaya menungso ora kelangan sangkan paraning dumadi digoleki. Mula aku ngejak mbahmu iki Hajar tak ajak mlaku goleki tilase kuwi. Lah kok iso tilase mbahmu Adam sing ning Ka'bah kuwi wis urung ambruk. Mula tak bangun meneh. Ngoten niku tak toto meneh karo mbahmu Mail. Engko takono dhewe ono mbahmu Mail ning kono ibaratnya. Lho cerita Isra Mi'raj kan ngoten. Akhirnya kae lah terus aku ndonga ning kono kuwi.
Aku ndonga pokoke Gusti wong iki wis kepethuk, aku ndonga nyuwun muga-muga iki iso nggo nitipke anak putu kula. Mula Nabi Ibrahim terus ndonga, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Pun petuk niki dalem sing jenengan tinggalaken nggo menungso, kula nitip anak teng mriki. Putu kula anak kula sesuk tak titipke kene kabeh. Rabbana liyuqimus sholata, muga-muga gelem atine bajek gelem salat. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, muga-muga menungso condong atine dateng menika panggenan lan menika keturunanku kula. Warzuqhum minas samarat, muga-muga entuk rezeki woh-wohan napa la'allahum yashkurun, muga-muga iso syukur. Lah ngono kuwi citake sikilku ning ngono kuwi sik ana kae lho pas aku ndonga. Angko nek kowe mudhun kandhanono kuwi jenengane makom Ibrahim. Lah Mbah Mail temu mbahmu Mail ning kono kae lho. Waktu sik cilik ngrewangi aku ya klekaran turu ning pojok kae. Engko nek mudhun tengerono kuwi jenenge Hijir Ismail. Lah Mbah Hajar, lah Mbahmu Hajar iku wong pancene wong ibu, ndelok anake nangis ya bingung le piye iki. Ora ngombe ora apa, golek banyu mlayu mrono mrene niku lho. Lah pentol kono kae Gunung Sofa, pentol kono kae gunung mlayu nang kono iki bolak-balik nang kono kuwi. Lah sesuk kene mudhun tilase kuwi tengerono jenengane Sofa Marwah. Loh, lah terus aku karo mbahmu Mail diuji karo Gusti Allah, kongkon beleh mbahmu. Wis arep tak beleh ana iblis teko tak balangi watu kono kae lho. Nah, balang pertama ning kono kuwi, kedua ning kono kuwi. Lah sesuk kowe nek medhun tengerono jenenge Jamarat Ula Wusta Aqobah. Lha niku wah akhirnya Kanjeng Nabi begitu wis dikandani kabeh mudhun, nggih pun nek ngoten mudhun. Nggih, sadurunge mudhun disuduhno karo Gusti Allah napa? Nah, nek sesuk ngerti, donya kabeh iku wis tak hitungno, tak cateti kabeh. Nah, catetane donya iki nek pengen ngerti ya Muhammad ning kono kuwi. Kuwi catetane donya ning kono, buku induke ning kono kuwi. Lah kuwi jenenge Lauhil Mahfuz. Kuwi hardisku sing paling gedhe. Cara saiki cloudku ning kono kuwi lho. Ah kuwi tak jaga ora bakal iso diretas sampe wong-wong iku. Apa meneh kok dihack ora iso ning kono kuwi. Oh iki ning kono iki catetane ning kono kabeh. Dadi nek pengen neru donya sak isine catetane ning kono. Termasuk Quran iku kok kono, downloadan kok kono kuwi. Bal huwa Qur'anum Majid fi Lauhim Mahfuz. Sadurunge mudhun tak sangoni sembahyang. Cek iso online sesuk kowe ngono. Cek iso online karo kene. Terus ana cerita dikokon ping 50 ngenyang ping 5. Alhamdulillah 5. Ning kadang qodhoan lillahi ta'ala. Ya ora apa-apa wong sing penting dilakoni. Terus mudhun Kanjeng Nabi alhamdulillah ngono niku. Dadi niku rahasiane Kanjeng Nabi kali Gusti Allah. Mula wonten ulama jumhur mengatakan Isra Mi'raj niku senes mukjizat. Sebab nek mukjizat niku didelok wong iku ora ana sing ero mung Gusti Allah karo Kanjeng Nabi tok. Jadi Isra Mi'raj itu senes mukjizat niku rahasiane Nabi karo Allah. Uang orang ngerti nek Kanjeng Nabi ora cerita. Akhirnya Kanjeng Nabi mudhun ditakoni sahabat. Wong sahabat niku goleki Nabi sewengi ora eneng. Sahabat takon, "Yang Nabi jenengan teng pundi wau dalu kok mboten enten?" Lah napa? Lah ini sahabat panik niki nang jenengan dipateni karo wong kafir. Lah napa to? Wong enten sing curiga jenengan jalan-jalan mbok-mbok
rindu Siti Khadijah pengen mados liyane yo ono sing ngono pancen lambene wong akeh nggih. Tapi Kanjeng Nabi ya jujur lek jawab, ora aku mah bengi iki teko Palestina terus munggah langit. Oh nggih nggih ya ora wani takok sahabat. Lho soalé jawabane niki wis ora masuk akal. Lho wong Mekah nang Palestina numpak jaran we bulanan kok. Apa meneh munggah langit. Padahal sing munggah langit paling dhuwur niku burung nasar. Burung anu. Nu zaman semonten cerita munggah langit niku lho wong kono wae. Tapi sahabat ya ora wani takok. Sesuk ana sing takok maneh. Lah jenengan wingi teng pundi Nabi kok sewengi. Aku nang Palestina munggah langit. Wong loro wisan. Akhirnya wong sing dijawab niku tambah akeh. Akhirnya bikin kasak kusuk. Kowe dijawab apa wingi karo Nabi? Lho aku dijawab jare Kanjeng Nabi iku nang Palestina munggah langit. Niki lho padha. Waduh, masalah iki pisan. Masalah Nabi. Nek pengen rabi malih mbok kandha kula. Aja sampai mikir sing aneh-aneh lho ngoten niku. Kada sahabat sing ngoten niku. Nggih, kada sing duwe pertimbangan macem-macem. Sing ora duwe pertimbangan napa-napa niku mek loro tok. Sayyidina Ali kali Sayyidina Abu mek loro iku tok, sing liyane ya pikirane macem-macem. Kados Sayyidina Umar ngoten, ya Allah jeung Nabi jenengan ditinggal Siti Khadijah mawon kok pikirane dados ngaten. Mbok kandha kula endi wong wedok paling ayu sak Mekah tak paranane kandha mawon. Nggih, nek rondo utawa perawan tak lamare, nek ndek bojo tak patenane sing lanang. Sayyidina Umar nggih. Sayyidina Umar. Sekuala. Akhire ngoten niku kasak kusuk sampai akhire Abu Jahal niku krungu. Ini saatnya haters bertindak. Ini saatnya haters bertindak. Lha napa? Iki Muhammad iki wis edan iki jare iki. Aku oleh kabar jare dhek duwe cerita munggah langit. Iki wis edan iki Bapak iki. Wis cocok iki cocok. Sesuk tak paranane. Aku mau ngecek situasi faktualnya. Oh, moro. Assalamualaikum. Salam. Sapa iku? Aku anu Abu. Lek Abu ana apa? Ya Muhammad apa? Aku krungu kabar dari sampean wingi bar nang Palestina terus munggah langit. Oh iya. Aku bar munggah langit diunggahne karo Gusti Allah. Bah. Top banget. Nabi tenan kowe. Wis top kowe. Tapi anu lho. Kanca-kancaku malah ora ngandel anu lek Abu. Halah wong kancamu wong bodho-bodho ora ngandel ora apa-apa. Itu kan orang-orang yang tidak berpendidikan. Kancamu kan budak-budak ngene to Muhammad, dadi nek ora ngandel peristiwamu ngene iki ya pantes ae jane. Apa ngene wis sesuk? Ha piye? Ceritamu critakno nang boloku. Sing wong pinter-pinter kuwi, tak undange kabeh kanca-kancaku. Akhirnya Abu Jahal ngundang kanca-kancane. Kanjeng Nabi dikokon cerita tentang Isra Mi'raj. Karepe arep diolok-olok. Tenan akhirnya Kanjeng Nabi rawuh. Terus koncone Abu Lahab ini Abu Jahal ini takok. Jarine teko anu Palestina. Iya. Enggok-enggokane pira? Ya menggok rene sing diceritakno nih. Niku critakno niku. Akhire critani kabeh peristiwa-peristiwa sing akhirnya gelem ora gelem wong rombongane Abu Jahal niku ngandel sampai cek-cekan panggonane Masjidil Aqsa, dicek kabeh. Orang-orang didatangkan yang pernah ke sana benerno, bener kuwi. Lha niku lho. Dadi nek sampean pengen ngerti, Abu Jahal ngundang koncone mbeleh sapi, Kanjeng Nabi dikongkon cerita Isra Mi'raj. Jadi sampean nek pengen ngerti ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama kali neng dunya ya Abu Jahal. Neng Nabi sing pidato lho ya. Lho iki Abu Jahal pun diri.
Lagi akhirnya Kanjeng Nabi terus aman karena Kanjeng Nabi begitu di Isra Mi'raj ini tak cerita ini dawane tekan maghrib rung rampung soal sing sisih niku wis tak ceritani begitu ngoten niku akhirnya Kanjeng Nabi duwe pengetahuan tentang sejarah masa lalu Makkah. Akhirnya Kanjeng Nabi ora kaget kowe kok ngaku turunane Nabi Ibrahim neng ndi mbiyen Nabi Ibrahim neng kono kuwi kalau bekase tapak kakine baprip kuwi makom Ibrahim. Mbahmu Mail neng ndi mbiyen Mbah Mail neng kono kuwi Hijir Ismail. Komplit mula akhirnya wong-wong niku kabeh do mlebu wis Islam gara-gara napa Nabi punya pengetahuan masa lalu yang utuh dan kuat. Lha niku dadi Isra Mi'raj niku mboten kok terus tanpa sebab, wonten sebabe tentang tekanan pertanyaan masa lalu. Mula Kanjeng Nabi begitu ngerti masa lalu nih dilalah roh Gusti Allah sejarah masa lalu Makkah dan para nabi didadosaken syariat namine haji utawa umrah akhirnya komplit. Mila Kanjeng Nabi ora tahu lali sistem online tetap salat kaya sing disuwun Nabi Ibrahim. Terus Nabi Muhammad ya ora tau lali kali sejarah Nabi Ibrahim sing babat alas Mekah. Mula ben salat ana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Loh niki pelajaran besar dari Allah teng zaman Isra supaya orang tidak buta masa lalu cek iso cek ngerti tur iso ndongakno kali danyange masalah lho ngoten niku kelas internasional. Mulane nek sempet parani rono umroh utawa haji. Lah nek ora sempet rono online. Carane napa? Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Mula ngadep ngulon. Undi kulone niki? Wah, mlok walik ya. Lan sebab Allah mustaqbilal kiblati. Mereng titik ora oleh wong online antene ndak geser. Nah, mula ngadep rono online. Mula akhirnya sing nang kono pemancar utama, sing teng mriki pemancar lokal jenenge masjid. Mula sampean nek pengen selamat wangsul dateng ngarsane Allah, kit mulai sakniki Nabi Muhammad sampai kaya sing dilakoni Nabi Adam, siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, ojo lali masjid. Raketang setahun pisan riyo ya lha kula ya ora iso meksa wong saban kan wis ra ana wong bodho nggih ta. Wong gubuk iku pinter kabeh, wong anu napa santrine Mbah Gareng kabeh nggih wis pinter, wis disiki pintere. Dadi kula ora bakal ngulangi ngono-ngono karo wong kene wis paham sembayang, paham syariat. Ra ono ngulangi wong kene padha karo nguyai segoro, ngulai wong saban padha karo ngulangi bebek lah. Wis pinter kabeh nameng dablek. Nggih bener. Oh lho niku. Lah mila kita panjenengan sedaya sakniki niki ya diulang, belajar dari kelas internasional jenenge Isra Mi'raj. Saiki wong saban ya diulang mengenal jejak-jejak danyang saban jenenge Mbah Selo Beco. Lho nek ngono tok asline iki kelas desa sing mau kelas internasional. Ngono tok. Iku jenenge danyang nek wong mriki.
Sampean peringati ngangge istilah khol ya monggo, ngangge istilah merti dusun ya monggo, hari jadi ya monggo, sedekah bumi ya monggo, pokoknya aja lali karo danyang sela weca ngono ta. Ya soalnya wong Jawa niku nek ngundang babuyute niku dang hyang ni wong Jawa tuwek niku dang hyang. Nek wong Londo niku grandma, grandpa. Nggih to, wong Arab niku syaikhun suyukh. Nek uwane akeh saiban. Dadi nek ana wak saiban berarti wak uwane akeh. Meniko. Uwane Cina oma, opa. Wong Jawa dang hyang. Niku basa Jawa dang hyang niku senes demit. Niku wong tuwek ning Jawa niku undangane dang hyang. Mula nek kedawan dijikuk gurine tok eyang. Mula nek yang kakung eyang putri, nek lurus danyang. Niku padha mawon dang hyang, danyang, eyang niku padha wong tuwek. Nek lurus ya danyang, nek gurine tok eyang. Wis padha sakniki lho ana wong jenenge Abdul Rasyid. Nek jikuk gurine tok Pak Rasid. Nggih ta, nek dijikuk lurus Pak Dur Rasid. Abdurrahman burine tok Pak Keman. Nek lurus Dora Keman. Jadi aja lali niki basa Jawa, sampeyan niku lho kadang wis ora ngerti basa Jawa. Mulane cah saiki tak takoni bahasa Indonesiane kunduran truk ngono ora iso. Lah, bahasa Jawa niku macem-macem, kudu kaya bahasa Indonesia, macem-macem. Saiki nek wong Londo niku, zaman niki tak critani. Sing nulis kamus bahasa Jawa Kawi niku namine P.O. Sudmulder. Londo niku. Niku ra iso bedake Pati, ra iso. Arep lunga ning ndi? Ning Pati. Lah telomu mbok parut dadi apa? Pati. Lah wong iku nanti ora ketok wis tekaning mati. Lah ngopo kekedanan senenge kepati mati. Lah kuwi ngopo ngono ora pati sen ayo mumet nek basa Jawa. Pati kabeh. Nek wong Jawa ngerti. Mulane bahasa Indonesia mawon nek ketemu basa Jawa niku kolaps. Matek. Pecirit ngene ora iso. Apa bahasa Indonesia ini pecirit ngono? Jajal, lho mencret niku kathah kok. Nek pecirit saiki crit, yo ngoten niku tok. Terus mangke teng kathok teles warnane kuning iki cilik. Nek pecirit itu cerot ngono kathah. Mulane hati-hati karo bahasa Jawa lho. Bahasa Indonesia ini petuk basa Jawa semaput. Kaya polisi ngoten niku. Hati-hati sampean. Tenan nek karo basa Jawa hati-hati. Bahasa Jawa hati-hati. Polisi syahadat bisa musyrik sampean. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Saya bersaksi. Nah, terutama camat-camat tentara ini, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, saya polisi tak takoni, saksi niku napa? Ayo, saksi adalah orang yang melihat, mendengar, menyaksikan, mengetahui. Sampeyan tahu weruh Gusti Allah kok bersaksi lho lan enak basa Jawa anek seni ing i'tiqadum bil qalb. Bahasa Indonesia illallah iku enak. Allah ilaha ing yen ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah. Lho enak bahasa Jawa niku enak, terkomplit bahasa Jawa niku. Apa? Wong Arab nggih ngarani sego niku napa? Rus. Wong Inggris rice. Wong Jawa nek isih ning sawah wine. Gede pari. Panen gabah. Wite damen. Lha iki ta nek didang apa nek digiling
beras, cuil-cuil menir, didang sego, bungkel godhong lontong, buntel janur upat, ora dibungkus sego, siji tok til upo. Lho masak kebablasan silite gosong intip, pokean banyu bubur. Ora entek digaringno karak utawa aking. Lah kita, lha niku enak bisa jumlahno komplit. Mulane basa Jawa niku ditabrak saka ndi wae iso. OTW. Nanti Mas, OTW, on the way. Asline kan ngoten. Kena basa Jawa aja takok wae. Neng tangki mobil niku ana FE nggon bensin full empty. Kena wong Jawa full entek. Basa Jawa niku lho itu menunjukkan wong Jawa niku bahasane tuwek. Wong saiki wis ora kenal nek dang hyang danyang eyang niku wong tuwek. Malah ono sing iku demit gundulmu kowe. Mulane ayo dadi kiai ya kudu ngaji sing rada dawa, rada jero. Cek gak gampang demit-demitno mbahne dhewe. Nah, dang hyang eyang iki basa Jawa wong tuwek sesepuh. Terus anak putu niku mbiyen niku takok, "Yang niki kula lek ajeng mantu niku kapan?" Wong dereng eneng AI, dereng eneng Google, dadi apa-apa ditakokno nang dang hyange niku, "Yang, aku nek arep nandur dina napa saene? Arep mantu napa saene?" Niku mek ditakok dijawab. Nek empun dijawab diestokno, dicekel tenan kali wong Jawa niku. Petunjuk dari para eyang, para simbah, para sesepuh dicekel tenan. Lah nyekel dawuhe para dang hyang, para eyang niku jenenge dawuhe sing dipun pundi dawuh dipundi, diestokno cekel tenan, lebokke ati junjung tinggi niku basa Jawane dipundi. Sebab dawuhe dipundi mula para dang yang diarani pepunden. Lah omahe diarani punden. Punden niku baitun. Hos niku punden basa Jawa lawas, basa anyare saiki omah utawa rumah. Ora kaya punden omah demit ngono gundulmu kuwi ngawur. Wong basa Jawa kowe wis ora ngerti. No, ayo. Lah suwe-suwe anak putu niki nggih wong panganan entek, populasi penduduk dan ketersediaan pangan nggak imbang, migrasi sosial lunga rono rene golek pangan kaya wong Purwodadi ana sing dodol suwiki ning Jakarta ngono ae, ana sing dodol kayu ning Jakarta, saonone didol pokoke. Sing urung didol iki lamek lemahe bleduk kuwi urung didol. Padahal payu kuwi mestine. Nah, lunga adoh niku duwe kerinduan kepada tempat kelahiran, pengen mulih. Kanjeng Nabi teng Madinah mawon rindu Makkah. Lah sampean mbok lunga nendi ya tetep pengen wangsul, tapi karena kesibukan macem-macem akhirnya pulang setahun sekali, duwe kebiasaan wangsul, akhirnya gawakno oleh-oleh, ono sing menunjukkan wis berhasil di tanah perantauan, ono sing mek kangen tok, ono sing nomor mulai setahun pisan. Lah wangsul niku gawakno oleh-oleh, nek sing digawakno oleh-oleh para dang yang kok isih urip diparingke. Lah nek sing wis mati oleh-oleh didum karo tangga nggo seneng-seneng napa nggo ndongakno dangyange sing wis mati. Lah tekane anak putu ndongakno simbahe sing wis ora ana kuwi upacara zaman biyen jenenge srada. Sebab upacarane jenenge srada mula diarani nyadran. Lah mulane Jawa ana istilah
nyadran soalnya napa iku carane wong biyen ndongakno para sesepuh terus dikandani Mbah Buyut nurung mati saya urip meng pindah jagat cilik jagat gede mula ila hadrati apa merui kaki danyang nini danyang lho basa Jawa itu kok semua bangsa punya bahasa bangsa Cina yang duwe bangsa Arab duwe bangsa Londo duwe kene bangsa Jawa yang duwe bahasa lah terus adat kebiasaane wong Jawa sing kaya ngeten iki ketekan Islam sing ulangane ya apa padha aja lali Mbah Buyut walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Nah akhirnya wong Jawa sing Islam ya melu ora lali ndongakno leluhur. Wong Islam luwe gampang sebab matine dikubur mula akhirnya goleki kuburane fazuruha diperintah ziarah kubur temu sing siji petuk punden sing siji petuk kuburan. Nah akhirnya nombok gathuk oh ternyata Islam itu ya ana ulangan hormat leluhur. Nah akhirnya tekan kuburan dikandani urung mati Mbah Buyutmu iku seurip la taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun seurip mula ila hadrati ila ruhi. Terus Islam yang ngulangi wong mati mugakno panganan sing akeh wong mati mugakno panganan sing akeh sak duwemu tokno ning aja digelek kuburane panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Akhirnya serada nyadran klebon istilah sedekah bareng sedekah dilakoni dadi sedekahan bareng sing disedekahi wis mati ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi mek ngono tok asline niku mek ngoten niku tok gathuk. Akhirnya sebab wong Jawa ya duwe kebiasaan hormat leluhur Islam ya duwe hormat leluhur mula khol niku laris teng pundi gathuk kaya wong saniki selawatan teng pundi-pundi kok laris payu sebab nopo sebab wong Jawa senengane nyanyi lho wong Jawa niku ket biyen hobi nyanyi sampai saiki weru lintang nyanyi yen ning tawang ana lintang cahayu nyanyi nembang weru pipa nembang katuthuk nganggo pipa ledeng nembang lho nggih weru napa mentok nyanyi tok mentok tak kandhani nyanyi weru semut ireng anak-anak kebo bongkang nyanyi hobi senengane nyanyi wong Jawa ne bojo minggat nyanyi dang Bali Sri nyanyi lho sampai wong Jawa niku saking senengane nyanyi ngapunten silit nih dinyanyekno lho iki silite wong Jawa niku ana lagune demok silit gudi kenayo kan hendang jebol ayo lho sampean niku langgar krungu silit kok terus saru ya ora wong sampean mikir sarune mulane sampean ra kebagian barokah silit lho silit iki barokah wong akeh Amerika duwe pabrik gede ngurusi silit gawe WC jenengane American Style merek Toto ana silit banteran metune gawe intro stop gawe diapet gawe diatap silite macet gawe dul kolak lho iku triliunan asete sampean ra kebagian wong anggar krungu silit langsung sing sampean bayangno taek tok mulane ana wong kene gawe jumbleng iki ya dhuwit tok males cewok gawe pempes gawe tisu basah lho dhuwit tok coba sampean gelem mikir ngono lha wong sampean mikire meng lho wong menungso iki dhuwit tok kok lha sampean aja dikira mlana kala-kala to mikir menungso ora tau mikir menungso mikir wedhus mawon
Lho menungso niku nek dipikir dhuwit tok lho. Ndase menungso niku triliunan asete, ana sing gawe sampo, ana sing gawe topi, gawe jilbab. Rambute ana sing gawe sampo, ana sing gawe semir, ana sing gawe gunting, ana sing gawe peditok. Lha iku dhuwit tok, sampean mono sampean ora tau mikir wong apa mlane ora patek sugih. Raine menungso iki dhuwit tok, skincare. Medun titik celak, dhuwit tok. Ngisore titik niki Isido. Idepe kurang dawa, maskara, ngebyok-ngebyok kaya motone jaran. Jerone niki ana softland. Pengen matane ben ra bawur kaca mo. Industrine triliunan niku. Medun titik niki blush on. Iki cukur kumis, cabutan kumis dodol pinset. Lambe iki dhuwit tok, lipstik. Mlebu lambe odol, sikat, kumur-kumur. Begitu untune monyong, behel. Lha dhuwit tok lho menungso iki sampean ngawur ae. Iki janggut, iki cukuran, medun titik dasi, kalung, liontin, syal, serban dhuwit tok gulune menungso. Tangan nih manikur, pedikur. Nggih ta, lho dhuwit niki aja sembrono sampean. Ali-ali gelang, jam tangan. Ana sing 11 miliar jame Sahroni. Lah sampean ra gelem mikir menungso kok ya ora kebagian. Ngisore udeli dhuwit tok. Kathok dawa, kathok pendek, sarung, rok, macam urung simpake niku. Ana sing kotak, ana sing segitiga, ana sing T. Zaman kula niku mereke Sony, warnane biru, terancang-terancang kaya net. Lho, iki dhuwit tok lho. Manuke cah cilik iki dhuwit tok. Engko durunge manuke wong gedhe, manuke cah cilik dhuwit tok. Pempes payu gara-gara manuk cilik. Wayahe dikethok, jaranan payu, tendo payu, sunat, unta-untonan payu, son horek payu, adela payu. Gara-gara ngethok manuk cilik kuwi dhuwit tok gitu. Lah sampean ora kebagian lho. Ayo jajal, mulane sesuk dadi wong ayo mikir menungso kala-kala. Ditung. Lha ngono senyum Pepsodent. Ngene. Dai menungso iki dhuwit tok aja dikira. Terus ora wong siji sing nyambut gawe. Yo ono kembang payu gara-gara menungso ini. Padahal ra kanggo asline apa kanggone. Tapi matane menungso pengen nyawang sing apik lho ya. Kaya ngene lho, dodol kipas gara-gara keringetan. Ngono iki diluk engkas tuku pelangsing. Lho, niku triliunan lho asete niku bakul pelangsing niku. Mulane aja ditukoni. Cek bangkrut Pak lho. Ya Allah, menungso niku dhuwit tok. Penghilang koreng. Ngono pemutih. Ya Allah, menungso niku kan industri paling gede, industrine menungso. Bokonge menungso. Ana pabrik kursi gara-gara bokonge menungso. Lha apa sampean krungu pelangsing kok guyu. Gak wong wedok lemu apik. Iya, sing lanang ayem. Tinggal lunga rasa keimangan urip. Nah sing kurungan iki medeni ini. Ah ngene iki cilik kuru ngene iki. Ngene iki kuru-kuru ngene iki tinggal seminggu bisa semaput pisan. Lemu enak. Terus wong lemu iku keringete rapati mambu. Soalnya didum sak awak roto. Enggak lah, enak karena metu ora dirasani tong. Nek kuru panganane dintekno dhewe sampai bojone ora kebagian. Nek wong lanange kuru wedoke lemu masyaallah saking opene wong lanang. Sampai dhek lali ngurusi awake sing diurusi bojone. Lha ini ra apa ya men.
Laki-laki tidak memandang kurus atau gemuk. Enggak, dia hanya memandang cinta. Dan cinta tidak ada urusannya sama gemuk. Wong cinta itu hanya di sudut bibir dak. Nggak ada es kayak satu urusan. Lengke, ya Allah, ya nungsa. Jadi mulane hobine nyanyi wong jumlahno sampai saniki dituki apa payu. Pokoknya sementing ono lagune. Karena memang asalnya wong Jawa biyen seneng nyanyi, ngapalno alfiyah, ra ono lagune ya angel. Qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadur Rabbillah khair ya ora angel. Ane qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadur Rabbillah khair Maliki seliat nyuntuh Habib Syekh neng rapas. Ya tapi padahal asli enak kula asline. Tapi payu kono. Enggak, yo genteng titik edang. Kula ora payu selawatan ning payu ngaji. Enggak. Soalnya apa? Habib Syekh jenggote sing dawa, kula rambuté mawon sing dawa. Lho niki donya ngoten niku, mulane Jawa niki lagu napa mawon payu. Selawatan, lagu napa wae enak. Ya Rasulullah salamun alaik dadadeng dadadeng ya payu. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika anglia numpak perahu layar. Sing lagi putus cinta ya Nabi salam alaika ngono ya narep cerita karo sapa ayo. Nah sing ora ana lagune ya ora payu. Musik apa rap ya. Ya musik rap ya ora payu nek ora ana lagune. Pagi-pagi saya ke pasar beli niku ora payu, kasete ora payu niku. Lho ngene lagune. Padha karo wong Jawa kok dijak bangun masjid seneng. Soale mbah buyute wong Jawa nek gawe candi gede gede. Wong Jawa kok dijak rukun seneng. Wong Jawa ket biyen rukun jak ngumpul seneng apa meneh ana panganane wong mangan ora mangan kumpul apa meneh wong ora mangan we kumpul apa meneh wis ngumpul kudu dikeki mangan. Dan niku mula Jawa niku cocok ana ngene, Islam iki cocok petuk wong kene. Nggih, cuman kiyaine kudu pinter mek ngono tok. Nek kiai Jawa kan kudu luwe pinter. Soalnya napa? Donyane tambah kathah. Lek kiyaine wong Arab ngono sampai saiki kan barangnya sik padha. Bakas kewan ya nameng unta, sapi, terus jaran, wedhus ngono. Ora ana wong Arab kok bakas undur-undur ngono ya ora. Entung. Ning kene dipangan kabeh. Garangan, suwike mangan kabeh. Yang Arab niku lek bakas buah-buahan paling ya delima, jeruk, kurma, mboten enten bakasan kesemek, ciplukan, duwet ngono ora. Padahal duwet iku lek dipangan ya nggarai ireng ilat. Kula zaman mondok nate niku jiko duwete wong. Sak pondok menek duwete wong kampung teng Gresik beliau. Diuber karo sing duwe mlayu nang pondok. Ora ngaku. Sing duwe duwet pinter. Ken melet mawon yai. Biru kabeh arek 40. Akhirnya digundul kabeh. Ndenge buah. Hantu teng Mekah teng Arab niku sampai saniki ya mek loro. Syaiton, jin. Mek loro niku. Nah nek mriki kan hantune akeh. Gendruwo, wewe gombel, suster ngesot, malampir, grandong, kuntilanak, gundul pringis, kalap, bekakak, wah macam-macam. Enggak ada melano kiai mriki niki dinamis, indah ngoten niku. Mulane jenenge wae kiai ya kadang dadi kebu Kiai Slamet, kadang dadi tombak Kiai Pleret. Niku. Jadi kita menyen sedaya. Akhirnya kita niki gathuk ana nyadran, ana sedekah, ana sedekah. Mula. Nah terus saniki kita panjenengan sedaya ya duwe danyang jenenge Mbah Sela
Beco. Lah ngono iku takok wong saiki niku. Iku turunane sapa? Jenenge sapa? Ya jenenge ya Mbah Selo Beco kuwi. Emang arep ganti jenenge Farel. Lah nggih lah wong biyen iki jenenge ya Selo. Mulane ana Ki Ageng Selo. Lho dadi wong biyen iki jenenge kan ya ngono-ngono niku wong Jawa. Mbah sapa iku? Mbah Jati. Sampai saiki jenenge wit jati ya jati. Malah wong Amerika ana jenenge mahoni. Iya kan, saiki tukang